lompet umil mawurahan kadya pada kosa. Ing tembe mangge yo wana. Mawas diri jroning kalbu lakune gesang tansah nyedhek olah nyegah nafsu murka murih orang ngrusak raga becik mung sawadya ing tembe manggih yuwana. Mawas diri
Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pilenggah pepunden Kakung Semana Putri kepareng kawula lumarasi pemalih sesi ingkang kalih tasih manunggal yawiji sarengan kanca-kanca para kadang para bapak Wirabadanga Dara Widawati kanca-kanca saking Wahyu Laras rawitan saking pidi saking Laladan Dawung Sukorejo Kebon Sari Mediun kasepuhan Bapak Katawan Bapak Kata sampun kepareng tinimbalan keparenga nderek mangayu bagya nggih sampun kepareng Bapak Nur Wairudin dalah Ibu Partiyah Gotra Kula Wangsa dalah keluarga wondene sing gati wigatine sedya ingkang sampun kepareng menika tasakuran ngiras-ngirasake koh ingkang putra adik Abimanyu Gading Nur Nirindra lan mugi mibilih ingkang putra sampun keparang hancik kakir diwasa dados lare ingkang migunani tumrap nusa bangsa mituhu sendika dawuh atur pangandikanipun Rama Ibu saha simbah kakung Mbah Putri tansah rumaket guyub rukun dumateng tangga teparesanak kadang khususipun laladan wonten ing Suka Dawung Kebon Sari Mediun lan mriki kawula sedaya kagem mugi nindakaken kesembahan nuwun Bapak Nur Khairudin Gotra Duwarga dumateng tangga tepalih sanak kadang mitra ingkang sampun kepareng sabiyantu harupi menapa kemawon iguh vertikel dana biya bausuku mugi nggih sampun kepareng labet-labet wonten ing dalem bali wiswa mriki ing benjing pikantuk sesulih piwales saking sanipun Gusti ingkang Maha Kuwaos jumbuh para-para ingkang sampun sabiyantu wonten ing dalem bali wiswa mriki lan mugi nggih nindakaken tasakuran hakikah Bapak Nuruddin Gotra Kula Wangsa Purwa Madyasana tan manggih arubeda sawidyapa lir ing sambikala ing sawingkingipun manggih bagel moya ayem tentrem ing salami-lami amin ya rabbal alamin pilenggah kakung Suwana Putri sauntawis para kadang para bapak Wirabadanga dalah para seniwati ngaturaken tetembangan lagon ing mriki kepareng ngajahaken menggah suka parisuka ingkang wonten wingking mbok pilih ibu-ibu juru masak juru latih kadang-kadang sinoman saged damel jambi sayah kalih makarya sabiyantu wonten bali wiswanipun Bapak Nur Khairudin dalah Ibu Partiyah Gotra Kulongso dalah keluarga Purwa Madyasana sepila malih pikantuk sih kawasani Gusti Ingkang Maha Kuwasa manggih yuwana lir ing sambikala sagungi para tamu ingkang kanthi rawuh ugi sampun kepareng ngedapi dedaharan kepareng dipun sekecakaken ganjeng ngedapi dedaharan kanthi ecolan sekeca wilenggah kanthi mardu matikaning penggalih kalihan mesani so midhangetaken kula sak kanca kadang Wahyu Laras atur panglipur ugi saged damel jamisah nuju prana kunjuk pilenggah kakung Sumawana Putri pilenggah pepunden pini sepuh kanca sinoman kakung putri sedaya kemawon ingkang makempal wonten dalem iki lajakan megah adicara suka parisuka wekdal ugi wonten Widawati wonten gangsal bintang tamu kalih ingkang baken 3 nggih magangan badhe ngatur apa ya sila monggo
Ngelingono ning donya
Napa Mbak Sela? Ayo setengah meleh. Loro ya oleh, 3 ya oleh. Napa meleh? Ninggal katresnan. Ninggal katresnan Titi Laras Pelok, Mas Agung, Malik Sarung. Momong, sabar, semeleh. Kaya wingi uni jaranan jarane jaran teji jaranan jaranan jarane jaran teji jaran teji jaran teji taun nono wingi nono tak anteni ing pucuk ing tresna belum nang bebasane mung katon sliramu wae. Eh, Aja lali pawelemu uga manang janji-janjimu aku kang setya satu tak anteni nganti saelengmu. pun apa meleh, eling-eling. Ya.